Bismillahirrahmanirrahim. Kados biasanipun jenengan tedha kaliyan dzikir nggih. Mugi-mugi niki ilmunipun manfaat. Kita menika ngaos mulai alit sampai kados ngeten niki kadosipun mboten manfaat. Lah niku nggih, napa kok mboten manfaat? Ngaos-ngaos menika pun lami mulai bujang sampai nggak ada istri, nggak ada suami, sampai nggak ada putu. Lah niku nggih. Ibaratipun nggih kula mawon nggih, kula narasumbere napa Mas Pak? Ngaji hakikat Putra Pasuruan nggih, Putra Pasuruan nika nggih. Menawi kula sedanten menika napa kok mboten manfaat? Kados ngaos-ngaos kala wingi menika. Merga kula mboten ikhlas sak benere ukuranipun Allah. Lek ukuranipun panjenengan ngertos seakan-akan narasumber niki wong pinter, wong hebat, wong napa. Lah ngoten nggih. Kenyataanipun ngaos mboten enten tambah keimanan. Mboten nambah keimanan krana napa? Kula mboten ikhlas secara langsung di hadapan Allah. Nggih. Enten maulutan tiang-tiang beto nedon-nedon ngeten sing eco kula sengetaken ten wingkinge pinggire paimaman. Lah nggih. Enten kurbanan daginge kula sengetaken sing ten wingkinge paimaman. Lah ngoten menika. Entenipun membayar sesungguhnya Allah pun sanjang. Soal keimanan kepada Allah enggak usah bayar. Termasuk ten mriki kata janipun sing kajenge tumut tapi wedi bayar. Kenyataanipun panjenengan ten mriki alhamdulillahirabbil alamin dadi saudara seiman, mboten perbau duniawi. Nggih. Niku napa kula kok disanjangi enten Mas Irul ngaji ngono iku bayare pira? Nggih kula mesem. Kula sanes pemimpin agama Pak, kula namun belajar tentang kehidupan sing sak benere sampai kula didadosaken ngeten iki dhateng Allah. Mboten kepingin kula janipun kados ngeten iki. Buktipun kula sanes tiyang pondok, sanes tiyang santri, mung ngaji enten ngene kampung tok, tapi kula ditakdiraken ngeten. Ya alhamdulillahirabbil alamin. Untung temenan tiyang sepah kula mboten mondokaken bayar larang-larang, mboten napa-aken larang-larang. Dados ngeten iki alhamdulillahirabbil alamin. Kula ditakdiraken dhateng ngeten iki monggo kula sampai akan datang panjenengan. Kula lek napa-napa niki tentang nggih jamuan-jamuan panjenengan iki alah aku tandang gawe sora tak gawokno nang jamaah iki engko oleh tempur nang jamaahe. Lah niku mboten ikhlas kula. Monggo ilmune teng ngajenge Allah nggih mboten manfaat. Mboten saged merubah kehidupane panjenengan, mboten saged merubah kesehatan sampean, mboten saged merubah putra-putri pun panjenengan. Panjenengan pun ngrungok-ngrungokaken ngeten tok mawon akhire nggih pun dilampahi kula kalih panjenengan. Namung wonten niki ilmunipun Allah sak sebenarane ingkang digambaraken diceritakaken dhateng melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli alaihi wasallam. Niku kados ngaos-ngaos ngeten. Kados ngeten iki salah setunggale sahabatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar niku beto pedang. Langsung diabet-abetaken teng tengah-tengah jamaah. Wah niku mulajeng sedanten. Sedanten mulajeng. Namung enten tiyang kantun setunggal sak katahe tiyang niku pedange diimpakaken teng tiyang setunggal niku ditanglet teng Sayyidina Umar. Kenapa engkau tak lari? Oh mboten, kula mboten mlajeng mergo kula niki pados ilmu mboten pados tedha-tedhoan. Lah niku. Nggih, niku ingkang diceritakaken melalui Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mongko menika kula mboten napa-napa, kula masih sora, masih masakaken, masih napa sih wong kadung ngoten sing jenengan beto. Nggih paling Mas Wahid kali Mas Herman kula niki mau ngeten tok. Mongko menika kula angsal ilmune boten enten urusan duniawi ten mriki. Tapi duniawi nek katut piyambak mangke insyaallah ngerubah kehidupane sampean. Sing kala wingi boten ngerti ilmune sakniki pun
semerap ilmune mugi mawon nggih manfaat kanggo putra-putri panjenengan termasuk jenengan betul-betul ten mriki. Ora usah berpikiran, wah engko oleh tempu ae teko Mas Irul. Wah iki engko ae tak lebokno tas nang kene. Aja ngoten. Kersane sing sampean beto mriki nggih tetep ten mriki misale tasik kathah mangke jelas manfaat kanggo enten mawon sing manfaat. Lah niku saged ngerubah ten alam kubur termasuk panjenengan gadahi ahli kubur mangke disepuro dhateng Allah. Niku pun jelas termasuk napa malih dhateng panjenengan iki pun gadah imbal balik sing yo napa ikhlas mawon krana Allah. Pun sampai panjenengan ngeten ngoten termasuk nggih kula. Nah niku kula angsal ilmune dugi nggih pengalaman kitab laku diri. Nah mongko menika kula imani dhateng Allah lek berbau keimanan boten angsal berbau duniawi nggih termasuk napa sing kula sebut-sebut niku wau. Dadose panjenengan nikmati mawon napa wontene mriki. Senajan nggih kados ijol-ijolan, senajan kados napa-napa niki, sampai nikmati mawon. Sampeyan waca kalian zikir, kalian napa kalian tedo mangke ten griyane panjenengan pun sampean nggih praktekaken ngeten. Alhamdulillahirabbil alamin ten mriki narasumbere nggih kados ngeten iki bodho mboten ngerti napa-napa tapi diparingi dhateng Allah amanah untuk disampaikan hak kebenaran Allah nggih termasuk ingkang kula sanjang niki panjenengan ten mriki punan alhamdulillah Islam sekujur tubuh panjenengan pun ra dikerasa. Lho kula mboten semerap sakjanipun Islam sekujur tubuh panjenengan niki tapi alhamdulillah kula diparingi semerap dhateng Allah tasik mlebu metu walaupun panjenengan boten nyadari pun ngalami kados gemeter kados muter niku malah panjenengan anggap aku iki kurang mangan tak kok gemeter kok kademen kok anu boten panjenengan pun istiqomah ten mriki dadi Islam sekujur tubuh panjenengan pun terasa saking panjenengan iki boten nyadari krana narasumbere terus sanes turunane kiai terus ngoten. Maka ilmu Allah sesungguhnya boten enten ilmu turunan. Sinten mawon sing purun diparingi dhateng Allah. Sinten sing purun, lek boten purun nggih boten diparingi dhateng Allah. Maka enten ayate, berusahalah jika tak berusaha tak kurubah nasibmu. Nggih niki artine ayat niki nggih tergantung jenengan. Jenengan berusaha soal donya nggih donya tok akhire nggih ketelarak nggih nika. Tapi lek panjenengan berusaha tentang keimanan istiqomah kados ngeten-ngeten iki, panjenengan beto tedo-tedoan iki ikhlas krana Allah mangke Allah ki mbok ingkang ngatur. Tapi tetep nggih panjenengan diparingi semerap. Alhamdulillahirabbil alamin ten mriki mboten enten sing basa engko edan engko gendeng. Lek gak ana makame waliyullah, lek gak makome para nabi gak ketemu Rasulullah terus sinten saged panjenengan kepanggih asal sholawate sampean utamaaken nomor setunggal mangke dateng Allah panjenengan akan dibimbing oleh Allah sesungguhnya guru sejati guru kekal guru abadi niku zatullah mangke panjenengan sholawat tok niku digiring piyambak ten Allah diarahkan piyambak teng wirid-wirid ingkang ten Al-Qur'an niku pun jelas Al-Qur'an kalamipun Allah. Nek kitab-kitab niku kuwatir tepak kitab ingkang sing nggih berbau jahiliyah ten ngajenge Allah kata niku kitab-kitab sing berbau jahiliyah ten ngajenge Allah. Kita niki mboten semerap kala-kala wingi tamun nggih niku wau nggih ilmune belajarlah ikhlas sekecil apapun nggih termasuk jenengan beto-beto niki ikhlaslah untuk Allah. Mboten napa-napa panjenengan. Betul secara akal mboten napa mboten pantes mawon selagi niku halal. Pantes mawon selagi niku halal ten ngajenge Allah. Nggih pun jelas nggih dadose niki ilmune kedhik niki wau pun angsal lebet ilmu ingkang terus tiang-tiang sing dianggep ilmu soroh. Nggih niku ilmu ikhlas. Niki gampang ngeten nggih panjenengan ngaos mboten lebih dari 5 menit pun angsal tata cara ilmu ikhlas dhateng Allah.
termasuk panjenengan kudu jujur teng sekitare sholawat sampean dadosaken ibarate makanan sehari-hari. Moga menika Allah mangke maringi semerap dhateng panjenengan kepanggih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Cukup semanten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.